Oleh, kene. Sing situ ndek tak gawane. Ya. Lu tipu. Astaga. Aku pitik. Lu salah lo. Patah tulang gue. Kakak. Saya mau dewe iku mau. Ya. Ya lo sakno. Tak dengar kak ngamuk-ngamuk lah. Ini kok apa itu? Om, tak pikir om gue. Mari jemput takjil om. Iya. Ya kamu cek. Sakno re, mari jemput takjil. Ukur takjil. Iya. Iya aku mau sih di ah sakno. Lari kuliah aku sakno sumpah. Lari kuliah. Istilah lo kejadian aku kok gak ketok apa.